Varione sumpah neng kene guys. Haha, Sukiyam panen gedang iki guys. Gedang G6 kata cok. Anu mbok. Mangan. Maksudnya? Sak diketok, godhog. Digodhog. Gedang apa kuwi? Gedang kepok. Gedang kepok. Iki Gedang guys. kuning kok ngene kok. Gedang kepok. Kok. Ngomong cahe dilogok. Sing ngomong cahe dilogok. Sapa? Ya sing ngomong toh? Udu Rudi to? Udu. Nek Rudi bagus. Wah, nyang ganteng kowe. Sukiyam sayang Rudi ra. Sayang. Sayang banget ora? Banget. I love you. I love you, sak kebon. Dadah. Jues-jues ayo. Pengen tak kele tok jues di. Ditangkeme dilem ya ora tok gablak.